Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi man'ala alaina bil nikmatil imani wal islam. Wa syukrullah fi hadzal majlis wa limatul nikah. Assalatu wassalamu ala sayyidil afwan wa ala alihi wa sahbihi fi kulli waqti wa afwan amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ma'asyiral muslimin wa jumlatal mu'minin, fadilatul mukarramun wal ikhwanul kiram, al-mukarram para bapak alim ulama, al-mukarram para bapak kiai, linangkung datang panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Muhammad Fauzi Jadi ingkang renten parantaranipun ranti kiblat anggenipun ambabar anggelar kitab suci wayuning ilahi ingkang dados panuntun kibate manembah wonten ing ngarsa Allah Subhanahu wa taala ingkang ugi dados panuntun sedaya kawula santri. Katur panjenenganipun al-mukarram Bapak Ahmad Sarif selaku tiyang sepuh saking risang penganten putri, punapa dene panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Miftahudin ingkang dipunmulyakaken dening ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sungkem kawula mugi kunjuk dhateng para kadang sepuh pilih sepuh, adi sepuh dalah kasepuhan ingkang keparing kawruh kuna ing pamawah beto ing pitutur luhur. Katur pangambating Nayaka Praja satriyaning negari ingkang tetep pandhem-pandheming sedaya kawula kasih. Katur kadang taruna muda minangka panawung critanipun dharma saking Bapak Maryono ingkang sumedhar sumaksana. Nuwun kanthi lumarating atur kawula ingkang kemawantun sumangkapa wonten ing asta panjenengan sedaya boten namung minangkani ingkang dados pamundhut kesanipun ingkang mengku badhe nunjuk panjenenganipun Bapak Maryono Satluwardi ingkang menika monggo kita tansah muji syukur wonten ing ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ikrar bilisan kalimat tasbih alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salamipun Allah mugi katetepna kunjungaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun wijibat dunya hadzal akhirah. Para rawuh pilenggah kakung semawana putri ing mriki kawula kapatah minangka nampi pasrahipun disang penganten putri ingkang kalau wau dipun sabda pandhikaken dening panjenenganipun Bapak RT Adir Royaki ingkang sanget terwaca cetha gamblang lan wicaksana. Ingkang menika kawula minangka sulipun atur Bapak Maryono aturaken bumi panuwun sanget ingkang tanpa pepindhan. Awit panjenengan sampun hambarapaken risang penganten kekalih miderek pangandikanipun Bapak Abdul Yatullah wetah sekalian boten wonten pepisahan. Mila menika mugi-mugi kanthi lumaraping risang penganten kekalih nyuwun tambahin restu panjenengan sedaya. Mugi-mugi Bapak Maryono anggenipun nampi saged anggula wentah dumugi keluarga ingkang guyub runtut boten namung kados dene mil-milan dina lan saged dipun tanggel jawabaken wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang kawesanan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sabda pangandikanipun Bapak Abdul Yatullah wau masrahaken dhateng risang penganten kalau tampi kanthi lega kawaning manah datang boten wonten timbangan utawi ukuran ingkang saged angiwanipun rawuh tresna dhateng risang penganten kekalih. Sak terasipun kalau wau ugi
ngaturaken